nek siji iki sampeyan iso nuduhke nuwun sewu lho nek aku ora percaya sampeyan. Lho, apa? Kaca paesan. Kaca paesan kuwi dienggo nonton lelakon sing bakal kelakon lan lelakon sing sampeyan ora ngerti. Kaca paesan iki mapan ning jabaning daging ning jeroning kulit. Kuwi ora iso didokok ning ndi-ndi, kuwi mapan ning epek-epek. Nek sampeyan ora iso ngaturke kaca paesan, nuwun sewu, nek aku ora percaya nek sampeyan iki Kresna tenan, gedhe-gedhene sampeyan tak ajar. Lho kusik. Kusik aja kesusu lho kok main ajar-ajaran. Sampeyan goblok banget pun ora diajar. Aja sembrono to, kaca paesan to. Heeh. Lah nek kaca paesan iki pancen ora iso pisah karo aku. Lah, mula aku tak nonton ora ketang sedelo. Kaca paesan kaya ngapa wujute, mengko nek wis ketok aku wis weruh Abimanyu lak patenane. Iki lho. Nyo. Sawangen epek-epek kuwi. Ndak dalane aku goroh. Wo kaya ngono kuwi to. Kaca paesan iki mlentrung ngono kuwi to. Lho, iki kutil. Lho. Kresna kok kutilen. Apa ora entuk wong jeneng wong ki ya kena penyakit to ya endi to? Waspadakno sing tenanan. Yen perlu nganggo permana jati. Toto Kang. Toto apa Dimas? Toto. Iya. Ngono aku njawil bres ngono wae lho. Kok sik bres piye? Udan. Ora kok piye-piye sampean ki rasa kuwatir to. Tak tonton. Wo, lah kaya ngono kuwi apa? Wis saiki cetha yen kuwi pancen kaca paesan. Wah, mantep atiku. Mantep rasaku Pakde. Mula saka mantep-mantepku tak aturi nampa punjungane Kakang Antarja mati dari aku. Terus Kang, terus. Kanjeng Eyang. Aku Mbah Kakung. Sapenake dhewe. Mulai ngatur ingkang dadi Kresna wau sampeyan. Iya. Sing aranane Abimanyu nyolong pustaka Jaman Srimasada ya sampeyan. Iya. Wong tuwa. Aduh. Piye Kang? Iki apa Dimas? Lah, ra tenan to. Oh, virus corona iki. Antasena. Wis Antasena ya. Sing dadi Kresna mau sampeyan. Nek ngono sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka Klimasada mau ya sampeyan. Saiki cerita. Cerita apa? Kanjeng Nyolong Timur. Ora. Cerita apa wis? Omong kisah apa? Eni ero? Ora. Cerita. Kowe cerita. Aku ki sejatine ora karepku dhewe. Karepe sapa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Diutus muni piye? Muni Muni madhut kan. Muni ngene iki. Wis le nangis. Lara Antarja le ngantemi nganggo akeh. Tak tok. Ya ben wong tuwa ora wajib diajeni. Gawe cintrakaning sedulurku, gawe cintrakaning para Pandhawa. Aja ming njata sih ida-ida. Engko nek aku pegel ida-idaan. Ana Prabu Duryudana nraya karo aku ngutus supaya gawe ringking para Pandhawa. Aku bingung. Aku terus membono Tandrawati supaya aku ora kawis cara ngene gawe ringking para Pandhawa. Tumuli aku ngandhakake nek
Pustaka Jamus Limasada kuwi dicolong dening Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi pancen anak sing ditresnani dening para Pandhawa. Nek Abimanyu mati, Pandhawa ora duwe kekuatan, bapakmu ora duwe kekuatan, Janaka ora duwe kekuatan. Gampang gone mateni para Pandhawa. Bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Aku wis jujur, Nyolong pira? Pisan. Nyolong pira? Pindho. Kok kaya ngebuki maling. Iki jan maling kok. Pendhita ning wateke kaya maling ya iki. Kowe kualat lho. Aku bapakmu, aku ki mbahmu. Mbah kaya kene malati aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Kowe ngerti ora, Mbak? Ora. Kowe tak kandhani. Kowe kandhani apa? Iki bapak wis neng Tanjung Anom, wis budal. Paman Janaka ya budal mrono, Kakang Garukaca ya budal mrono. Mula diteni ya, Mbak. Nek nganti Abimanyu cilik lara gedhe tekaning pati, ana pendhita tak tugel sirahe nang kene. Jaya Tasena. Kaya mentala-mentalane ana wong nangis kok kono ngublak sego. Mbok ya mengko ya ora bakal gadi intip kok ya kesusu-susu. Ngublak sego. Kowe aduh Antasena. Pendhita kaya ngene iki apike dikapakke Dimas. Ngene Kang, kowe ora usah kuwatir, kowe saiki tak jaluk mlebu Karang Pradesan. Iya. Goleka pitik sakake-akeh. Arda nongseng wae. Ora. Kok golek pitik oke. Karo golek beras rong gegem. Diomong apa Dimas? Durna iki dibondo tangane, mripate diwur-wuri beras. Pitik sakake culke ora notoli matane. Aduh, Antasena sakit betul itu. Aduh, cuk. Ora iso mbayangke aku. Pitike rong entuk. Wis entuk urung? Durung. Lho entuk piye to? Durung entuk pitik. Alhamdulillah. Ora sida ditotoli mataku. Nek ora entuk pitik, golek gerobak terus karo tali. Loro gerobake. Sing ditarik sapi sing alon-alon. Nek anane jaran aja Kang golek sing sapi. Engko bangkekane Durna taleni dikon mlaku ngalor, gerobake siji kon mlaku ngidul taleni tekan nggon gulune. Sapine dipecut alon-alon, ora le pedhot alon-alon kae. Aduh. Aku ora iso bayangke aku. Kulite mesti ngledek alon-alon kae ajar kowe nek ana wong nangis direkam. Merekam raiku kowe ya. Dodol lak sepatane protol untune kowe ora. Ana wong nyambut gawe kok direkam raine. Apik ta? Oh ya apik tenan. Aku ngilo dhewe apik. Jaya Antasena, aja tenan aku wis kapok tenan. Ape dikapake Dimas Kang? Durna dibondo digendong. Tutu ana turut dalan. Ning Irama lho. Iya. Aku nek duduk ya ora Irama. Terus aku tak ngoyak Kakang Garukaca. Simbah Durna kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca. Nek dheweke sing gawe-gawe perkara iki. Aku isin Antasena aja disebar luaskan. Aku mah ora gelem tak antemi ning ngarepe Kakang Garukaca nganti lenggek-lenggek. Aduh. Aku tak ngayang ngoyak Kakang Garukaca ya Kang. Kowe iki digawa tekake ning ngarepe Kakang Garukaca. Ya Dimas sing ati-ati. Kang, Kakang Garukaca mandhek sik Kang.